Kemampuan itu lagi setengah tok lho, Mi. Nek dipol ke? Nek tak tok wae kabeh langsung les bobo. Dadi ngantuk marai pengen bubuk. Lah urusane kayak iki piye? Monggo dilanjut. Ala ngerti ngono ora tak takwe kabeh ilmuku. Ini kan ya sing rekoso kan aku to. Obongan malah rampung Dek, dibukang. Dek. Apa ku? Bapakmu yang dijo. Apaan budakat lau? Apa dereng tekan teng jasa pelayanan publik? Durung ijo. Nanten apa tapi? Arta kontu plastik laundry karo parfum. Nanten apa aja untuk budi? Karena pasar. Waktu mbak sisan. Oh rasa arah lu jo. Nek kali ayam bakar, searah mboten, Bu. Nek searah ngerti dhewe ta, Bu. Bu alismu iki disemer sisan, Mas. Dah ana omong ngawur ngono. Nggih, tren anyar kok ngawur piye to, Mas? Tren anyar kok alis disemir ya, kegantenganku ya ilang. Ya nek niku lirengmu kuwi disemir. Ngawur lak iso gladrah to. Golek beda sing karo kanca-kancane kok. Golek beda ya brengos karo disemir. Alah nek brengos wis biasa, Mas. Brengose Pak RT lho semir separo ngene. Nek kuwi durung pati beda, Mas. Lha sing beda? Brengose Pak Mul. Sampean seneng mun to, Mas? Andake Pak Mul. Mulai waku to kowe iki. Mas, sampean ndak kerja to? Nggih kerja, Mas, ning dereng mangkat. Bar dereke Bu RT teng pasar blonjo. Lah kok jenengan sing dereke lah Pak RT teng pundi? Teng desa jare kok. Lah jenengan kok dereng kerja? Lah niku jam pinten? Lho lah sing ngerti iki sapa wong kene ora nggawa jam kok. Lah niku enten HP mbok ditilihi. Yo mo. Lah sebabe napa? HP niku fungsine ora nggo niliki jam. Wong dudu jam kok. Lah ning kan iso, tapi ora pas. Lah yen iso kuwi dadak gagas pas yo ngopo? Saniki tak takon. Jenengan nganggo kaos kula niki iso? Nggih iso to. Pas napa mboten? Nggih mboten pas. Lah iku. Ya Mas, perkembangannya kisah kasihmu. Ngono sesuatu, Ndra. Ngono perkembangan. Yang sampean meneng wae kok, Mas. Wah, lah tak goleki. Jebule kene to. Arep ngejak mbok Jum to, Jo. Aku ngonten ayam bakar, Mas. Aku jane ya aktif, Ndra. Jane dong ngembuk apa to iki? Yo, ngerembuk kisah kasih Mas Momon. Aku kondo nek Mas Momon ki meneng wae. Ning Mas Momon ki rumangsa aktif. Mas Momon iki kok gunung Merapi, Mas.
aktif ning nek dihubungi ra tau mangsuli. Wes pi? Durung. Sampeyan iki goreng bakwan po tempe? Ya tempe lah. Lah bakwane? Bakwane ya durung to. Lah kok ra sisan to, Pi? Lah tempene sing durung digoreng ya akeh lho, Mi. Eh? Lah wong tempe sing arep digoreng tak cepakne kabeh lho. Sing mbok gorengi tempe apa meneh? Ya tempe sing mbok simpeni barang kuwi tak goreng kabeh. Aduh-aduh, Pi, Pi sampeyan iki piye? Tempe persediaan yang mbok goreng kabeh apa dodol tempe tok? Lho kan engko ya digawe edisi khusus tempe dai, oke? Okay? Lho mas, napa niki mas? Tambah pecel. Ayo, lho kok akeh men? Ambunen jam. Lah kok rodok sangit? Lagi kumbahan kula sing reget ta. Asep tewas tak serot. Dan terus kenapa ke? Wah titip. Ah, nggih mboten isa no Mas. Iya to. Lah wong gawean kula niku ngumbahi klambi mepeni kok mboten antar jemput laundry kok. Lah nggih kula titip aja kula laundry, ke emang beto sisan. Mah lan jenengan ki angger-angger ya ngeterke nggone Bu RT, ngeterke mriki. Ngutitip kok ya omong lho. Lah niku rak sing ngongkon juragan kula, Bu Siti. Lah sampean ki apa juragan kula kok ngongkon? Alah wong gur titip gawake sisane abote sepiro to? Lho, Mas. Nek masalah abote iki ora sepiro, Mas. Ning ora pas. Umpama aku kuwi push up ping 100. Kuwi mesti ora abot. Nek jenengan mesti ora pas. Ngopo? Ja. Ja. Hai Ja. Bocah iki nang endi ku yo, so adem no ayame. Jenenge mak dadi sinten? Oleh Bu RT. Oleh Bu RT teng mriki to, Bu. Lah aku iki ora teges sok mon. Yen aku nang kene iki lak ya setho to golek sapa? Dadi maksude Bugang napa Pak Ijo? Lah Bugang arep Pak Ijo lak ya sak omah to, mon. Lah nggih maksude iku Bugange apa Pak Ijone ngono lho, Bu. Lah Pak Ijo karo Bugange apa beda omah? Wah, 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 jagongan yang gini-gini kena sawah pilih Bugang kok. Ini pun kalau tak berikutin. Aneh di. Kalau tak ndang nyambut damel mawon, kalau naik teng pergi ke suen, pergi ketularan. Karena jenengane pun ketularan kok. Angel. Ini pun bu, lalu buatan. Oh, rajo, ini lho ayame. Bu Siti tak balik sik ya. Oh nggih, Bu. Yo. Tak mulih sik yo, arep sarapan aku. Iki lho Mas, sarapan ayam bakar wae. Iki kan nggo kowe, Jo. Nek dibagi wong loro engko kurang. Yang tenang wae. Mau aku order rong paket tok. Siji aku, siji kowe. Dadi Minggu lu temen itu, Bu? Lunga. Kencan karo koncone. Wah, kencan? Lah kencannya apa lanang? Oh, jenenge kencan ki ya mesti karo wong lanang to, Mon, Mon. Ah, sampe ini ngawur wae kok, Dik. Lah wong kancane wedok lho. Kok kencan? Lah wong kencan gara tugas kok. Tugasnya napa, Bu? Lah nggih mboten ngerti to, Dik. Sing kuliahi Mintul kok sampe teko aku lho. Yen ngoten niku jenenge jenengan niku sebagai wong tuwa kurang care. Lah wong aku menungsa lho. Lah kok mbok kon beker. Parek ya, Jo. Iya lah, Mas. Eh, Mas. Ki wong kurang asik tok ya, Mas. Oh iya ya. Yo nembaki wae yo. Kok
golek-golek Mbak Ii sih? Apa Mbak Ii sih gua, Mas? Ya, maksudnya tuku. Oh, lagi apa nggak duit, Mas? Nggak ada, sing tenang. Berang-berang, main tongkat. Berangkat! Iki ya mudeng istilah ker bareng to, Lek. Lala. Iki piye to? Ngene iki cah upgrade tok, Dede. Upgrade apa update? Lah ya kuwi padha wae. Ya beda to kuwi. Iki ora tau maca kamus kok. Sing ora tau maca kamus ya kowe kuwi lho. Upgrade karo update kuwi padha wae ya, Mon. Gur penulisane wae sing beda, nggih Bu. Mas nek masalah ngono kuwi sampean aja teko aku. Lek, tak omongi ya. Nek upgrade kuwi meningkatkan, ning yen update kuwi memperbarui. Kuwi menurut sapa? Ya menurut kamu lho. Bedane apa update karo pedet? Nek update kuwi memperbarui, ning nek pedet kuwi dulure lek bogang. Pas. Mbak, tunggu es, Mbak. Sik ya, Andra. Tak ngeterke kopi sik ya. Wah, selak ngelake piye iki? Lah wong piye meneh, kopinya selak ditunggoni kok. Lah wingi ngeterke jane sapa to, Mbak? Ngene biasa no, ngene Pak RT. Pengene wae, Mbak. Kopine ben diterke Pak Ejo, sampean gaweke es. Ah, ya cocok nek ngono kuwi. Sing ngeterke aku. Iya no, lah sapa neh? Awake dhewe wae, Mas. Lah engko nek ese dadi sing gawake iki es apa? Piye iki sidane? Wis ndi tak terke? Kopi kuwi ora ndang teko-teko to. Kok yo sabar sik to, Pak. Mbok menawa warunge Iis kuwi rame. Oke, iki lali. Kok ya sabar toh, Pak. Ya. Enggak, Pak, kopi nih. Lah kok sing go kopi kuwi to, Jo? Nek kula critake kronologi nih, panjang, Pak. Kok wis adem, Jo? Nek kula critake masalah kopi barang. Rong dino, rong wengi, bakal rampung, Pak. Mandi to, Dewi? Mulih kuliah, Mas. Mau wengi, Men? Iya, i. Jadi terkait siapa, Men? Kancaku, i. Lanang, Pak, Wedok. Lanangi? Nengi? Lah ngapa toh? Aku luwe, Indra. Mbok dahar. Dahari lah kowe apa? Mboten ngertos, Nupi. Aku jane pengen sego goreng lho. Mbok tulung ditili kono, Indra. Kula iki nembe nggarap PR lho, Pi. Gak PR niku matematika. Butuh konsentrasi tinggi. Terus ya mung nilai mereka tak lho dadak kongkonan. Lah aku nanti pas rono rene apa-apa. Kan sampai aku gelo. Ini jadi apa-apa ini? Kok tekon ini kaya ngono apa? Ya, mau pengen ngerti wae. Lah maksudmu pengen ngerti ngopo? Rapopo. Berarti ya tak jawab ya apa-apa toh? Lucu tadi. Ya wong takonmu ora jelas, aku kok jawab jelas ya, Ma. Kok tidak mau semir pernah ngene ngopo? Apa nih? Mulu irungmu. Lah ngopo tadi? Kowe ora seneng. Menurutmu? Wis, nek kowe ora seneng ya iso tak irungi neh. Kok malah guyu to? Ora sah direng, Mas, ora popo. Lah nek kuwi ora seneng apa aku arep nekat? Seneng kok?
seneng karo aku. Pernah rambutmu kuwi lah, dudu kowe. Wis mateng to Mas ae? Sampun. Lah sidane Mas apa to? Niki sambal pete kali bayem. Lah cokotane? Tempe tahu. Lho. Lah jare arep goreng sirah. Sirahe tering tirsi, Pak. Oh, lah jebul iki busite malah wis rawuh, Nok. Lah kok ya ora kandha lho nek Bu Siti nang kene. Lah aku malah ora ngerti nek Bu Siti iki ning kene kok. Lah tiwas jagongan gleni jeblet dudu kowe. Oh, berarti sampean moe jagongan gleni bae salah wong ngono to. Iya. Lah niki laundrine napa prae, Ibu? Oh, niku bingung kok, Bu. Lah bingunge ten napa? Lah bugang niku teng Kudus. Momon mboten teko. Langkuk, aja momon cek turu, Bu. Wong lo parane mboten enten kok, Pak. Tirose niku bali teng desa. Tapi kok mboten pamit niku lho. Lah mintul. Mintul kuliah, Bu. Oh, alah. Nek ngoten ngeten mawon, Bu. Nek pancen gaweane jenengan niku kata, napa kula tak melu ngewangi. Iya, Pak. Ora apa-apa. Cok, iki di WA Bu RT. Jare kon tugas negara ngene Bu Siti. Abang iki, Cok. Kas. Karyawane kok ganti toh? Lho mboten nenten, Pak. Niki Bu RT kali bocah-bocah malah ngewangi. Saling membantu, Pak. Menungso kuwi iso diarani makhluk sosial. Mergo menungso ora iso urip dhewe. Kudu iso mat sinamadan dayan tinayan tumrap ping liyan. Alhamdulillah warga Kampung Riwil kene duweni rasa sosial sing gedhe. Mergo jaman saiki wis akeh menungso sing lali karo kodrate yen dadi makhluk sosial.